kekendengan iki ya kene ben ora boseni topel kending apa kuwi kending jelajeli kanggo kreasi ya kene bapak manut tandamu kepiye bapak cengkoke sing ngene cengkoke sing ngene suara ya kanes ya iku carane lakone ngati lakaya apa saja eko rame-rame japor jajaketan bebarengan sak kancane ana sing nambah-nambane ana sing ideng kanggo ngilangake ati sesang karep bingung ayo padha joget awal bengi nganti esuk awake digoyang kanggo senenge sing nyawang undung rasakake kepenake lagu jangi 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 ngumandangi bakula